wa barakatuh. Salah luput kuwi. Luput karo tek sok. Nek sing jenenge salam ki awak dhewe ngono salam, sing bapak ibu sik jawab ngono. Wong kene ora ngerti sekolahan. Sapa sing uluk salam oleh pahala, sapa sing jawab salam oleh pahala. Nek ngene iki aku lah dobel. Oh, malak ngono iki jenenge. Malak padha apa? Ae salah. Oh ya wes. Jadi kalian iki wae sing. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing seneng dhewe sing jawab salam Pak Lurah. Lurah ndi ya? Pak Lurah Olan ana, Pak Lurah Teguh ana. Teguh. Oh, akeh mergane pusakane ampun. Apa pusakane? Kagungan pusaka Jawata kang aran tombak Kanjeng Kyai Terong Waja. Yang tumomo bisa menjelake tirta tutuk jalmu. Aduh, yang ngono aku kepengen ditlutuhi. Kowe rusuh kowe. Lah apa dhewe sing ngomong kok? Lho, kula asmane Pak Teguh. Teguh ki tetek karo iku. Tetek karo iku. Iku anggaran desa dipotong semene supaya cukup kudu iku. Oh. Nah, mula kudu tetek karo iku. Asmane mula Teguh. Nggih, Pak. Ampun ganti jeneng Teguh mawon. Sapa ngerti ya to? Ah iya. Kok nek dadi liyane kuwi kon anak kon dadi genta meneh. Ora saya Telung periode. Pak Teguh niku sampun 3 periode to, Pak Teguh? Alhamdulillah. Dua apa 3? Oh 3 periode mergane Pak Teguh kuwi rutin ngunjuk jamu. Jamu apa? Jamune jamu sorengat. Jamu Sorengat ki sore diombe bengi semangat. Nek gonku ora. Apa? Sore diombe bengi dengan. Sing seru pokoke piye? Sore diombe bengi semangat. Mula Pak Teguh tetep semangat. Oh, Kuwi ramukane ana 5. apa kuwi? Jeruk, brotowali, cengkeh, jahe, serai. Jeruk, brotowali, cengkeh, jahe, serai. Nek disengkat, rok liceng, jahe, re. Jeruk, brotowali, cengkeh, jahe, serai. Ora iso nek kowe ora bakul jamu kok. Ora, dasare nggon aku ki nek umpama ki tak apa jenenge tak singkat ngono iki mau to, mesti ana kesrimpete. Ana sak disingkat kok. Aku men nomor 1 misalnya nek rok limau. Tobat pokoke. Rok liceng, jahe, re. Ayo kuwi rok liceng jaire. Jeruk, brotowali, cengkeh, jahe, serai. Rok liceng jaire. Nah, kuwi jamune Pak Teguh rutin kuwi mula kuat kan 3 periode. Alhamdulillah. Alhamdulillah Allahumma Amin. kasarasan kami jenami rezeki panjang iso swasa mukti bagya mulya. Mugi tansah tumanduk jenengan kangkung kajiwa kasalira dhateng kita sedaya. Allahumma amin. Nah, iku kula